gelem. Iya, Mas. Duh wong ayu. Papucan ning ati. Ya cek. Kaya Wong nandang asmara. Apa to waku ceritane wong loro sing nyenengi. Duh dewa aku bapak Jawa Togong aja renggut kepawelat sono ring awak mami. kaya ayu-ayu wae. Besok kapan katekan Jejer lan manut tangga yu diajeng ora sapan aku Pomone ronah kodo sarang nak hoi dadi opo iki sing nganteng kok tanpa prau sasat sarah menjolo Hosok nyidam syariah Kapan? Rambutnya kapan? Tegaknya apa tuh? Hiya! Hei! Cuk, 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 cuk. Bang, wis sing nembang. ndas mundi Lah. Lagi nyanyi kok iso. Lah diceblokne apa-apa ya iso to. Oh iya iya iya. ndak pundi Ndak pundi. napa kok ndas mundi Anu ya apa anu? Apa? Malam minggu ya malam minggu. Malam minggu. Malam minggu. di Lali janjine. Malam minggu ayo kanca melu aku. Ayo melu aku. Guya-guyu terus ning pinggir dalan. Malam minggu sing ndi? dino Minggu kuwi lho goblok. Dudu sing malam minggu Ayo pergi. ning gone Bu Ampuk Wah, aku ning bioskop bioskop bergandengan an sama pacar nonton jaranan nonton cowboy. Tahu-tahu TP TV dan goreng. Kowe iki iso tenan ora? Ya, nyanyi. Aduh, nyapa? nek telek Aduh, emak aslinya nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan di ke poluan gedongan. kedongan Kowe kok ora iso to nyanyi apa-apa kok ora iso lho kancane iki candak-candak lho kowe ora iso dhewe.